Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih nuwun-nuwun para sesepuh miwahanem ingkang rawuh wonten dalemipun Bapak Sugiyono sedaya. Kula kaliyan Bapak Sugiyono diaturi ngikraraken menapa ingkang dados niat saha hajatipun Bapak Sugiyono sekeluarga. Ing wekdal menika Bapak Sugiyono sekeluarga dipun kuasaken ngedalaken rejeki saking pangeran rupi anggan menika makata-kata mawarni-warni kadamel sedekah krana Allah taala lan nyedakahi anggenipun Bapak Sugiyono sekeluarga anggenipun badhe mbikak warung meracang sageta lancar nggih barokah laris slamet wilujeng wiwit dinten menika terus laminipun asala karidhaanipun Allah taala lan pangestunipun ingkang dipun sedekahi lan ketambahan adaipun para sesepuh miwahanem ingkang rawuh wonten mriki sedaya kemawon. Kejawi menika anggenipun ngrakit sekul suci ulam sari rasa kadamel kaos pahurmatan dumateng Gusti panutanipun Kanjeng Nabi Muhammad garwa putra lumengsaripun dhateng sahabatipun sekawan Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali awit sedaya dipun kasih pahurmatan sareng-sareng nggih panyunanipun nggih nyuwunaken Syekh Supangat wilujeng anggenipun Bapak Sugiyono sekeluarga anggenipun mbikak warung meracang napa mawon ingkang dipun sadhe nggih sageta laris lan barokah lan slamet wilujeng wiwit dinten menika terus laminipun asala karidhaanipun Allah taala lan sahabatipun Kanjeng Nabi Muhammad lan ketambahan adaipun para sesepuh miwahanem ingkang kawuh wonten mriki sedaya kemawon. Lan terus mulai metri dateng Kanjeng Nabi Adam, Ibu Hawa, Bapa Angkasa lan Ibu Bumi lan terus mulai metri dateng para nabi, para wali, para pandhita, para guru, para suhada, para mukmin, para petuah, para pu awit sedaya dipun caosi mulai metri sareng-sareng nggih panyunanipun nggih nyuwunaken Syekh Supangat wilujeng anggenipun Bapak Sugiyono anggenipun buka warung meracang nggih sageta diparingi lancar gangsar laris lan barokah lan slamet wilujenga wiwit dinten menika terus slaminipun asala karidhaanipun Allah taala lan ketambahan adaipun para sesepuh miwahanem ingkang rawuh wonten mriki sedaya kemawon. Lan terus mulai menteri dateng tiyang sepuhipun Bapak Rina Ibu Wengi ingkang maringi wekdal rinten kelawan dalu lan terus ngawuningani dateng cikal bakal lan akal bakal cikal bakal dusun mriki lan merdeni dateng dinten 7 pekenan gangsal sasi 12 taun 8 windu sekawan puku 3 lan merdeni malih dateng dinten kala nas lan sangar kala dina kala sasi naga taun jagung wuku lan sakcariting dalan lan merdeni malih dateng dinten paringkelan ringkel jalma ringkel aryang kala gugur dinten 4 lan sangaring taun lan merdeni malih dateng dinten tali wangke sampar wangke sari agung kala dite dendan hutan sengkang turunan ingkang dipun lenggahaken wonten dinten Minggu Pon kadamel buka warung meracang napa mawon ingkang dipun sadhe dipun dhep sageta laris lan sageta barokah lan slamet wilujenga wiwit dinten menika terus laminipun asala karidhaanipun Allah taala lan pangestunipun para sesepuh miwahanem ingkang rawuh wonten mriki sedaya kemawon. Lan terus caos mulai metri dateng Nabi Khidir, Nabi Ilyas karumeksa toya lan daratan anggenipun Pak Sugiyono anggenipun mendhet toya sak ciwuk godhong sak suwek kajeng sak ceklek kadamel nyengkuyung anggenipun Bapak Sugiyono anggenipun buka warung meracang sageta diparingi laris lan barokah lan slamet wilujeng wiwit dinten menika terus laminipun asala karidhaanipun Allah taala lan ketambahan adaipun para sesepuh miwahanem ingkang rawuh wonten mriki sedaya kemawon. Lan terus ngawuningani dateng Syekh Subakir kang ngumbali tanah Jawi lan terus mulai metri dateng
Nabi Sis lan Sunan Kalijaga kang jagani Guda Rencana wonten sapunipun Bapak Sugiono nggih nyuwunaken Syekh Supangat Wilujeng anggenipun Bapak Sugiono anggenipun buka warung meracang sageta barokah lan slamet wilujeng. Wilujenga wiwit dinten menika terus laminipun asala karidhoanipun Allah Taala lan ketambahan agaipun para sesepuh miwahanem ingkang rawuh wonten mriki sedaya kemawon. Lan terus caos mlene dateng malaikat Kasim kang andung sandang lawan pangan nggih nyuwunaken Syekh Supangat Wilujeng anggenipun Bapak Sugiono sekeluarga anggenipun buka warung racang sageta laris lan sageta barokah lan slamet wilujenga wiwit dinten menika terus laminipun asala karidhoanipun Allah Taala lan ketambahan adaipun para sesepuh miwahanem ingkang rawuh wonten mriki sedaya kemawon. Kejawi menika anggenipun ngrakit 10 golongan Bujeng Petri kadamel metri sedherekipun Bapak Sugiono sekeluarga sedherek ingkang lair sang sawat Kakang Kawah Adi Ari-ari Kakang Barep Adi Uragil sedherek Marmati sedherek saking sarine bumi geni angin banyu Pancandriya Rasanya lan sedherek ingkang tebih ingkang celak tanpa singgelan tebih tanpa wangenan sedherek Gembarolah arane tapa sanjering rasa Alwamah yabane rasa Alwamah amarah Sofiyah lan Mu'minah lan anggenipun metri sedherekipun Pak Sugiono keluarga sedherek ingkang lahir sareng sawat nunggal panggonan siji pertapan lan sedherek saking Joharuri lan Johar Hayuli ingkang kagungan sifat sekawan Kamal Jamal Jalal Kohar ingkang kagungan laku 16 sarira 6 lan sarira 24 kang ngatur uwah kingsiripun badan jasmanipun Bapak Sugiono keluarga awit dipun petri saketa cumaketa pengewange tetepa imane tebihna bika kelone celakna rezekine anggenipun buka warung racang saketa barokah lan waris lan slamet wilujenga wiwit dinten menika terus laminipun asala karidhoanipun Allah Taala lan pangestunipun sedherekipun lan ketambahan adaipun para sesepuh miwahanem ingkang rawuh wonten mriki sedaya kemawon. Kejawi menika anggenipun ngrakit Bujeng Kuat anggenipun Bapak Sugiono anggenipun buka warung racang sageta Kuat slamet wilujenga wiwit dinten menika terus laminipun asala karidhoanipun Allah Taala lan ketambahan adaipun para sesepuh miwahanem ingkang rawuh wonten mriki sedaya kemawon. Kejawi menika anggenipun rakit jajan pasar nggih nyunaken Syekh Supangat Wilujeng ingkang dipun sedakahi mugi-mugi Bapak Sugiono anggenipun buka warung meracang napa mawon ingkang dipun dep sageta laris lan sageta barokah sedanten lan slamet wilujenga wiwit dinten menika terus laminipun asala karidhoanipun Allah Taala lan ketambahan doaipun para sesepuh miwahanem ingkang rawuh wonten mriki sedaya mawon. Kejawi menika anggenipun kerajaan sekala kadamel mulak kala bika kalanipun Bapak Sugiono sekeluarga anggenipun buka warung lan kala bika kala ingkang sampun dumawah dadosa kawilujengan kang dereng tinulaka maring Allah kantuna slamet rahayu wilujenga wiwit dinten menika terus laminipun asala karidhoanipun Allah Taala lan ketambahan doaipun para sesepuh miwahanem ingkang rawuh wonten mriki sedaya kemawon. Kejawi menika anggenipun ngrakit jenang abrit utawi jenang sepuh kadamel milujengi Nini Asmara Bumi lan Kaki Asmara Bumi Misla ingkang dipun damel buka warung racang mbok bilih wonten kelekatanipun Gusti Allah maringi pangapura lan ini bumi kaki bumi sela ingkang dipun trepi griya Bapak Sugiono keluarga bumi kesuburan kejemberan sageta slamet wilujenga sak njawine wangun wilujenga sak lebete wangun wilujenga sak raja gaduhanipun wilujenga sak tanja tanem tuwuhipun wilujenga wiwit dinten menika terus laminipun asala karidhoanipun Allah Taala lan ketambahanipun para sesepuh miwahanem ingkang rawuh wonten mriki sedaya kemawon. Nggih kula cekapi anggen kula nggiyaraken kok bilih wonten kekiranganipun lan kesisipanipun Gusti Allah maringi jangkep lan Gusti Allah maring kabul menapa ingkang dados niat saha hajatipun Bapak Sugiono sekeluarga. Semoga Mbah Latri berkah doa kawula.
li ridhoi ta'ala li syafaati Rasulillah lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahirabbil alamin. Allahumma uribna fikum kenang sal fitrun dadi pangan di panutan wali oleh Mbok Dewi Fatimah wa lanang wala wadon jenang rezeki jenang rondat. Allahumma selamat bumi sing paringi rezeki jagat sing paring kuat bumi terkawal surate podo-podo ngandikake sengkala ngandikake pelak tanggul bijilat janji luar sengkala ilang sekabeh puji ilang ujar sepoto ilang saking sana Allah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Allahumma inna sholaka bi hakil Fatihah wa bi jal Fatihah wa bi karomatil Fatihah wa bi khususiyatil Fatihah wa bi sirril Fatihah wa bi syafatil Fatihah wa bi hurufil Fatihah wa bi kalimatil Fatihah wa bi ayatil Fatihah wa bi rukul Fatihah wa bi Fatihah ya farijal humi wa ya kasifal humi ya man ya ya Allah ya Allah ya tafil bala ya Allah ya tafil bala ya Allah ya tafil bala idza kana plamin wa min rabbi yassir lana wa la ya Allah innaka la tulisan qadir wa sallallahu alaihi wa sallam sayyidina wa nabiyina wa sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain bi rahmatika ya rahman rahimin amin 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 alhamdulillahi rabbil alamin akhirul kalam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.